Aku sing ngakon. Sing dawuh kok Prabu? Yo. Dawuh kalian Wisata. Wisata dawuh kalau Prabu to. Abimanyu takon ninggane ngalas, men dipangan kewan galak. Kowe ra tau asu iki. Kaget aku. Sesek-seseki, anoman. Iya tok kanca. Tetetet tabrak sembe motor le. Bawa Dewa Narpati Tuwinaris Swara Kresna langkung tresnanira marang Dyabanon marang Dyabanon Jinawi Ong waladala Sembodro biyen upama kowe manut karo aku kowe manut karo pun kakang ing Mandura kowe tak rabek karo Burisrawa kahananmu ora kaya mengkene iki. Ombyake akeh padha ngandhakake bareng Abimanyu lair bapakne ora nunggone nanging malah minggat saka Kasatriyan Madukara. Prabane mun kakek kono ing Kasatriyan Madukara sayekti nyatakake pengabaran mau jebul. Waduh adikku di, adikku. Kaning kaya temen urip wong ing Kasatriyan Madukara ya nadyan. Apa sing dadi penjangkamu kelakon kowe mudhaup karo Janaka? Nanging aku ngerti apa kegebengane ngrasamu. Wong wadon ingkang duwe anak mongko isih bayi wujude Abimanyu mongko ditinggal karo sing lanang. Yen kowe ora goroh karo pangrasamu dhewe, atimu lara, atimu persasat sinebit-sebit. Ketok nggonmu gagang aking pasuryaning adiku Wara Sembadra. Kakang Prabu Mandura aku ngaturake sembah. Yo, tak tampa. Ora Bu, kula aturaken sembah pambekti kula kunjuk. Gatut Kaca tak tampa, sinuwun kula aturaken sembah pambekti kula kunjuk. Anoman tak tampa. Gusti Prabu kula aturaken sembah pambekti kula kunjuk. Yo, Setyaki yo tak tampa. Ana wigati apa Kakang dene Kakang rawuh ana ing Kasatriyan Madukara. Sumengko pengawak Badra Mara gage Kakang ngendika karo Wara Sembadra. Kaya sing wis tak kandhake mau sepisan Baladewa tilik marang kahananmu. Ing ngangka loro sajet sejatine pun Kakang Prapta ning Kasatriyan Madukara sayekti mung kepengin boyong. Boyong kelawan Wara Sembadra. Aja banget-banget mung kesiksa, kebondo. Rasa susah kaya mengkono kuwi Wara Sembadra. Mula wektu dina iki mumpung bojomu ora ana Lasarta mumpung Janaka kuwi lunga saka Kasatriyan Madukara. Glemo si Adi tak boyong marang Mandura, uripo nyang Mandura. Yen pancen mengko Janaka ketok murina yen to si Adi tak boyong marang negara Mandura. Pun Kakang sing tanggung jawab. Yen Janaka ora nrimakake si Adi tak boyong marang negara Mandura. Yen perlu kowe aja nganti kesuwen nggonmu ngladeni marang Janaka. Kowe tak pisah karo Janaka tak goleke wong lanang sing luwih tanggung jawab tinimbang Janaka. Sejati nopo sing dengendikake Kakang Prabu gandeng panjenengan kadangku werda aku mung kari manut. Nanging Kakang Prabu mbok ya mriksani kahanane Abimanyu. Sembadra, ana dawuh mopo? Oh,
Jodi. Yen perlu Abimanyu tak gawane digawa sisan. Yen perlu mengko dimong ning Mandura. Apa sing mbok butuhke bakal kecukupan, apa sing mbok goleki mesti bakal ana. Ora-orane pun Kakang Bentala karo adiku wadon. Mula kang saka kuwi, ayo si Adi bareng sak laku jantraning pun Kakang. Wondene Abimanyu ben digendong Wisata Prapten Negara Mandura. Wanudya yutama ngambararum ngambararum sangku sumo oh. Yunto pancen mengkono Kakang mengkono ndak dikira aku nduwa keparenging kadang werda dosa apa sing bakal ndak sandeng Gatotkaca Kakang Anoman moro jaganan kasatian madu koro aku tak derek marang Kakang Prabu Baladewa ning negara Mandura sak mongso-mongso Kanjeng Paran Kundur ana ing kasatrian madu koro matur apa sing dumadi upama isih tresna karo Wara Sembadra mbok menawi bakal sumusul marang negara Mandura dhewe ngistaken dawuh Kanjeng Ibi Kakang Prabu yen to pancen mengkono ayo aku mengkari nderek kersaning Kakang Prabu Mandura. Wisata wonten dawuh Kanjeng Romo. Gendongan adimu lanang Abimanyu kuwi bareng sak lakuning pun Rama Prapteng Negara Mandura nganti karo bibekmu Wara Sembadra. Sewawi kula dhiraken Kanjeng Romo Prabu. Gatotkaca Pawan Setyaki kados pundi Kakang Anoman wonten dawuh Yayi Mas krasa ora kepenak atine Setyaki manahipun ing paman ing garbu jinggir sebabipun menapa paman kula nyawang kok sajaipun raos subriya manahipun ing paman ing garbu ruji kula kuwatos gandeng Kanjeng Koko Prabu menika mboten nate pisah kalian Soto Kurawa. Mila kula suwun kanthi sanget monggo tindakipun Kakang Mbok Wara Sembadra menika dipun memanuki menawi wonten gandeng jenengipun kalian Soto Kurawa kedahipun kula lan panjenengan tanggel jawab. Menawi ngantos wonten menapa-menapa ing temanduk wonten anggaripun Kakang Mbok Wara Sembadra kula lan panjenengan dipun nepataken Paman Setyaki. Yen to pancen mengkono aku nderek kersane Paman Setyaki monggo dipun tungko laku dedemitan kene.
Warnaina panalingan romajaring ratri linenggak jangganira kapisanan. Linenggak jangganira kapisanan. Sampun nganti dateng pun para Sembadra, anak Prabu. Bapa Durna kasinggihan. Para Sembadra mboten wantun badhe nduwa dhateng keparengipun ingkang putra ing Mandura pun Baladewa. Oh, nggih, syukur, menawi ngaten syukur. Menawi ngaten badhe kasempatan menapa panjanganipun ingkang rayi. Samun ngantos Bapa Durna ngendika kata-kata mangke mindhak wonten pitakenan saking kadang kula pun Bratajaya. Kakang Prabu, setemene arep tindak menyang endi lah kok dadak ketemu karo Begawan Durna padene Patih Sengkuni Sembadra. Apa Kakang Prabu budhaling pun Kakang Ronegoro ana kasatriyan Madukara mau sayekti diodol lakuning para Sata Kurawa. Mengko yen ana payo-payo katemu ing Samirana mundhak bondo kalani. Ning rak Kakang Prabu ora durung gonku bakal diboyong marang Mandura. Ayo digelak lakune Prateng Negara Mandura. Bapa Durna tut untak lampah kula. Oh nggih, nggih, nggih ngestaken dawuh, ngestaken dawuh. Jare wong daplok. Bapa Prabu Mandura lek ngendika sajae kaya arep boyong marang di Kakang Mbok Wara Sembadra marang Negara Mandura. Nanging ketok banget gedhaning para Sata Kura ingkang bakal misahke wong bojoan Begawan Durna. Senjangi kowe iki ngopo ta? Konjur beras sampe naik dhewe. Tak tonton saka kaduan kuwi rembugan karo Bapa Prabu Mandura. Ayo saiki prasojo gelem bloko apa ora? Kakang Mbok Wara Sembadra arep digawa menyang Mandura apa Ngastina? Aku ora ngerti. Aku ora ngerti sumpah, aku ora ngerti senjangi. Kok seta? Aku ora ngerti tenan. Ngerti apa ora? Paman sampun kados ngaten, mentel mawon nggih. Nek ora kula sing ngrampung, ora rampung-rampung, ngerti apa ora? Ora ngerti. Ngerti apa ora? Senengane das ora. Kok ya ora cepet lah kumlu lunga ta ya. Sengkuni mingkat ora omong-omong. Aku lagi arep reteng ngiwa. Timbles karo Senjake. Nek Mandura apa nang Ngastina? Nang anu. Ana iya. Nang anu nang Ngastina. Mirang piyambak nggih. Wonten Ngastina. Kakang Mbok Wara Sembadra diboyong nang Ngastina wigati apa? Iya. Arep dikabake arep ngopo? Lan bakal dibiyekke. Aduh, wis konangan iki. Aku kurang cepet kaya. Arep gua. Ora nganggo tongkat kok. Nutuk kok nganggo tongkat besi. Mergane anak Prabu Dadra kuwi ditangisi bure Sawa, ngono paham? Nah, bar kuwi to. Terus anak Prabu Baladewa rawone negara Ngastina dibebujuk supaya gelem misake ngene Janaka karo si sapa jeneng kuwi para Sembadra bebrayan. Kuwi gantine para Sembadra digawa ning negara Ngastina didhawuhi karo bure Sawa mergo bure Sawa edan.
Turut dalan ning anane meniling karo wong-wong wedok-wedok kuwi dikira waras sembadra. Senengane nyamuli wong wedok-wedok kuwi dikira waras sembadra. Kuwi gulis apa edan kaya ngono kuwi. Mula anak Prabu Baladewa terus wiganti mboyong waras sembadra arep diboyong di papake ning negara Ngastina jawabke karo si Bresrawa. Nggih, midhangen piyambak. Kok dadak nyangoni Kurawa Kurawa sama tenggati sawe gancini Kurawa aja nganti mindun gawe Kurawa Gelar sebapan, yo dasar poronyoto pelayumu sifat kuping setiaki ngoyak marang Koko Prabu Manduro ojo parangi harus setiaki tak uyaki Koko Prabu Manduro tak suwune kundur marang kasatyan madu koro kakang bok woro sebodro yang ngono kuis ngerti apa karping poro soto Kurowo wong kang watak angkoro budi candolo koyo dedapurane Kurowo nengeti papan mesti gawe geger gawe rusak gawe ribet karo wong sing duwe bebrayan tentrem kaya Kang Mas Janaka apa dene Kakang Mbok Woro Sembodro. Woro Sembodro bakal winengku garwa dening Burisrawa. Ora usah dadak melu-melu perkara kuwi. Kowe wong Jaban garis. Kowe wong Madukara ya dudu, kowe wong Ngastina ya dudu iki perkarane wong Ngastina karo Madukara. Kowe gawe geger kasatriyan Madukara padha karo kowe bakal gawe wirange Setyaki menawa dadi pengayomane wong-wong Madukara. Wah, ora minggat sing arepku. Kowe minggat aku tak nungko Kanjeng Koko Prabu. Tebak dadamu kene marganing patimu Sinolinga Prapting Lalis Karto Marmo. Thank you.
Belogusi sempio ayo mojal mojal wek oh wah ayo oh ut ayo oh ut Mbak mboten mundur Cilaka man. Senjaki Gatotkaca Anoman pun ngerti gedhane Kurawa. Kersane Koko Prabu Mandura nggone bakal nyolong Wara Sembada didhawuhi kalih Burisrawa. Mundur. Mundur, mboten mundur Cilaka. Mati man.
sing nesu mboten meng sencaki ning anoman barang nesu nek mboten mundur sampeyan almarhum mundur mawon. Kancane do geger mundur perang do sambat kok kowe sing isot. Gajet aja wajet gaji kulo. Lah piye? Kulo iki jebu karo gajet aja. Heeh. Lha wis mri gajet kaca, kaca cawat balung besi. Lu dadane malah murup. Dadane gajet aja. Kaya wong arep golek kojok iki, Mas. Mak biar kula toyo dadane tis. Gatut kaca ngletak. Si kaca sapa? Kejepe ora. Gatut kaca mboten. Kula dhewe-dhewe apa-apa niku sikil kula didak nggo jempol nyit. Ha kula ora bengok yong sikut nek nggo cangkem tis. Ora apa-apa. Gletak. Jajak sira kula cek diatep diwake nggo rai wadubrek. Kaya gajah kaca niku wong dijaya. Heeh. Perangkale kula niku disambi legan. Weh. Niku ya tadi iki. Heeh. Sama iki, Mas. Tak praktekke, Mas. Ora, ora loro, Mas. Amma. Aku arep go praktek. Iki kula maju, sikit-sikit tangan-tangan jandak rai flek, joroke gluduk. Kula maju mulai disikut diel. Tamplek janggut kula dies. Terus tangan aku bengsit, gitu nih guys. Cadak rai gula, tempel lagi gon dengkul buki wo, bruk bruk bruk. Tuh cara ke mereka, jis. Paham derek? Maksudnya begini. Bulannya tak gue praktek. Ya, neng ora seru-seru lo. Baca yakin. Gitu nih, gitu nih. Jis, sit sit, gitu. Dik dik dik. Dikit dudal ke diis siapa yang maju boleh sikut diis gitu sit terus sit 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 terus tegeri gini gini sit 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 rayok tuh sapu-sapu mbokong asyum asyum anak-anak pun jauh yudik jauh kabeh aja pun betul kalah babat belas. Ning nek cara aku lho, Dur. Piye? Gatut Kaca iki sapa? Ayak wae iku jare. Kowe iki apane Gatut Kaca? Lho, kula Pak Dene. Pak Dene kok nganti kalah karo anake nek cara aku isin. Oh, kula kok biasa. Ora isin. Ra isin iki go merwe ilang kok. Dadak isin barang. Ngopo isin nyatane yo kalah tetep kok dadak isin. Iya tuh. Bubar ora kuro. Kurowo nutupi dalan gonku bakal ngoyak karo koko Prabu Mandura. Bubar ora. Bubar ora. Wis sing mburi iso bubar iki ta? Ha, mburi ketuane iki ketuane iki. Malang krek barang. Munio. Munio. Orang bubar gak pupuk ini nanti pecah sirai. Ya kira ketibaan kabel. Ah semuanya gajah kocok peliteng kepada sebagai yang kira anggapin abis kurawa satu kisah menang wabi kun ngeroyok anuman. Anoman tau tadi dikeroyok buta sewu wae mati kabeh. Ngaleng kok tak obong, ngerti kundange urung? Ngerti kundange ora? Semangkean. Iki lambe iki iso nggo semaur apa ora? Iso. Ngerti kundange ora? Ngerti, ngerti, kertas. Iki cakep ya meneng wae, cerewet. Wong muni sore ora arepe pacet tak tau dagu jawi ya. Sampe wis diar kowe pucet ora kowe. Yo sabrat kowe. Citan. Maju ora? Maju-majuan. Apa madake sembrono?
Wiki arep nggo ngopo? Sesenya ki Anoman Gegatutkaca arep digaya tabrak sebe nek ra modar mbok. Minggir, makin ndak kesampluk minggir. Muni apa piye? Loh, ditantan man, cek jreng. Sesekali genjot langsung papa pancal mubal. Lihat kalau enggak percaya. Melepek ngono kok. Kok papa njaluk disok toroki apa ya cangkeme? Busine. Lho. Wis tak ganti. Ya, coba nek pancen iso nggo maju perang, nggo maju perang. Sencaki Anoman Gatotkaca tabraki kabeh. Mama minggir. Si. Kuwi Sembrono ora si. Sencaki Anoman Gatotkaca tabrak sebe motor we. Kecelakaan kapokmu kapan nabrak Sencaki Kuntal, Anoman Kuntal bareng nabrak Gatotkaca, kowe nginceng tok angkatke ban ngarep ngek Gatotkaca mabur entuk tembok mudhar. Ayo sambatol. Aduh piye sing tatu nggon apa? Ke kepala. Oh. Gagar ayam. Duh, ngemotor kula, Man. Wis digorono kuwi. Oh, abrakan kaya ngono iki gorono. Mulane anggere kumpulan Kurawa kok ana swara kenal pot banter banget iki tek amut to. Nggih, Man. Kesayangan, Man. Wah, poroke bengkong. Ganti sendok porok. Munggo morok ndasmu ki, Pak. Yo, arep lie kok nesu. Wong porok pantar kok kon ganti sendok porok. Wah, patih goblok. Isih muni ora ya, coba. Wes dirongsokke wae. Dirongsokke. Piye, tak tukune tak nggone plangkringan pitik. Sembrono ora. Wah, ngrekoso iki. Wis, gak mulai. Rumangsaku Kurawa eneng-eneng wae ra. Wis. Golek dalan nyangkal putung aja methukke. Ngger nek nganti methukke malah ngrekoso awak dhewe iki. Yayi Mas saking Mamayogi kula menawi dipun tungka menika mangke malah kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Menapa Yayi Mas Tiaki badhe wantun renggalangi kersanipun ingkang raka ing Wandura? Gagangan Oman banjur prayogani piye? Saenipun monggo sak menika madosi Sinuwun Dwarawati dipun aturaken. Laman ingkang dumados wonten kasatriyan ing Madukara. Sebatas kula lan panjenengan nampi go pertikalipun ingkang Sinuwun Prabu Indrawati. Ayo Kakang Anoman tak derekake.
Kekatan samara pamoring sukma. Sukma sinokmaya winaya ing sepi. Sumimpen telenging kalbu. Angger wisata ngawingkeng. Bapa pun mraguta wonten menapa? Siwapati mraguta wonten timbalan, Nggir. Wonten timbalan ing Kanjeng Rama Prabu. Marang aku yen to wektu dina iki Siwapati mraguta kene nampa atmajaning Kanjeng Bibi Warasembodra. Ing isih bayi iki ya kuwi aran Abimanyu, Tampanana. Lho, mangke riyin. Kula dipun paringi Raden Abimanyu menika keparengipun badhe dipun dawuhi ngemong menapa dos pundi? Ngertia. Yen to Kanjeng Bibi wektu dina iki biyang mayang Praja Ngastina. Ing wigati bakal didhawuhake kelawan ya kuwi Kanjeng Paman Burisrawa. Waktu dina iki Kanjeng Bibi Warasembodra wis dinayong marang Praja Ngastina lan Abimanyu didhawuhi supaya masrahake marang sira Siwapati Pagunta. Ingkang wigati Abimanyu iki gawanen ana ing tengahing alas. Banjur tinggalan ana ing tengahing alas supaya dimangsa dening kewan galak. Aja nganti Abimanyu dewasane ngganggu gawe nggone mangun bebrayan Kanjeng Paman Burisrawa. Apa dene Bibi Warasembodra Siwapati Pragutha? Kenapa ta mirah ingsun prihatin waspokong mijil? Toda tanpa karya. Pripun niku? Wala bayi rung didosa. Kon didhawuhi ken buang teng tengah ngalas niku janjane penggaling Kanjeng Sinuhun Prabu Mandura ingkang Rama menika dos pundi, Raden? Inadan Abimanyu menika sanes momongan kula. Kula menika namung jejering abdi ingkang suwita wonten Praja Mandura ning kula niyok nuwun sewu kedunungan rasa. Kula menika kedunungan rasa, napa kula ya mentol. Aduh, lha piye iki? Bayi abang urung luput kok kon buang ning tengah ngalas, kon ninggal ana ing tengah ngalas menika dos pundi? Siwa Pragutha, wonten dawuh Raden. Mungguh mangkene dawuhe Kanjeng Rama Mandura. Yen Siwapati Pragutha ora keduga lan ora kersa tindak marang tengahing alas, mboyo Abimanyu sarta ninggal Abimanyu ning tengahing alas. Dosa apa sing bakal mbok sandang? Mesthi bakal nampa pidana saka Kanjeng Rama Prabu Mandura. Oh, lha dalah nggih menika sing awrat. Yung, yung. Kedahipun panjenengan menika putra menika ngemutaken dhateng Kang Rama menawi klintu ing tanduk. Sampun ngrajangi kados mekaten menika, lha niki lak tegese kula ora mangan nangkane ning gabul pulute. Kula ming sak derma dikongkon ning kelepetan dedosane. Oh, lha dalah Pragutha, Pragutha ngimpi apa kowe? Lha kok dadi lakonmu kaya ngene. Siwa Pragutha wonten dawuh Raden. Tampanana gage buangan ana ing tengahing alas. Nggih, nggih. Ngestu padha dosa menapa ing badhe kula sandhang nek kula langestokke dawuhing Ratu Gusti kula. Pundi? Kula boyonge Raden Abimanyu kula tak mlebu ngalas kula tinggal ning tengah ngalas. Oh, nyuwun mangapunten lho Raden. Thank you.
Ingin piapa lho ya aku mau menghilang kau tadi untuk pakai dan sing abot kok yang ini. Ora tak lakoni mongko dawe ratu gustiku nek tak lakoni lah kok. Pragoto tadi jalaran sirnaning bayi ingkang urung duwe dosa kaya ngene yuk ya aduh. Raden kula nyuwun pangapunten Raden dene kula kedah gadahi pakarti ing kados mekaten. Menawi jangan dikau Raden Abimanyu mboten narimaaken dateng kawontenan menika kula aturi mboten trimo kaliyan ingkang Roko Mandura utawi ingkang Wa. Kula ming sadermi nglampahi Raden nyuwun pangapunten. Ngelilir bocah bareng tak dokok ana nglemah lemek godhong-godhong garing sajake krasa adem kriyip-kriyip mripate melek lambene klumat-klamet sajake ngelak waduh ora mentolo aku. Ora mentolo atiku. Aroh, tarau piye iki lewat ninggal ora. Ambuh ra weruh. Kuncang kancing langit kelap-kelap katon lir kincang ing risang mawe gandrung sabaran katulukir moyak mayik saking dias baliwur kok kendel ndara kok kendel Gus kok kendel enten napa ndara Petro nun jroning aku lumaku ning tengah ngales. Apa kowe ora krungu? Lamat-lamat aku bisa ngrungokake ana penangise bocah. Nitik bareng tak tilingake karenaku, tak midhangetake kanthi tetelo bocah mau cetha isih jejabang. Ketitik tangise angelolo ngerujit marang ati Petro. Krungu ora reng? Ora. Krungu ora, Gong? Ra, aku wis tuwa e, kupingku wis suda. Mbok dirungokke, Truk. Mula coba pono kawan. Tilingno karnamu. Yen pancen ana bocah ingkang nangis golek imbokne utawa bapakne.
tulungono Petruk mesakake timen ana wujuding bocah kok tangise ngerujit ati kaya mengkono. Bumi gonjang kancing langit kelap-kelap katon. Lir kencang ing risang mawe gandrung. Moro midhangetno tilingno karnamu nala garing krungu apa ora. Oh iya ngono kok, Reng. Nika isih bayi nika, Ndara. Iya, pancen ngono. Endi ta, Truk? Kok ora krungu ya aku? Cetha kaya ngono kok ora krungu. Dirungokke sing tenanan. Ya, Truk, madhep rene, Truk. Ya. Krungu ora. Ora ki, oh ya bosok tenan kupinge. Serone kaya ngono kok. Kowe krungu ya, Truk? Krungu. Bagong wong edan ning ngarepe bendoro. Wah iya lali aku. Mengare ngentuti garenge kok ning ngarepe bendoro. Aku mau swara entut nek kentut mau krungu aku. Agene krungu. Petro nun muduna jurang kono Petro. Muduna jurang kono tilik ana jroning jurang nggon ngalas iki eneng bocah apa ora. Yo Gong, yo. Stagenmu. Kon ngapake? Copoten aku talen ana engko nek aku ora iso munggah tariken mbok ngono bocah ning jero kono. Aku wae sing nyemplung. Yo. Kowe awakmu gedawan sing dicopot stagenku, stagenmu. Yo. Wis kene tak talekke nang wetengmu. Wis. Hati-hati ya, Gong. Heeh, duluri lho. Ya. Terus. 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 Truk tak antil lho kowe. Iki gemandul jero banget lho. Diuluri. Ya, terus, terus. Heeh, terus, terus. Hop. Kok maklotak, Gong? Wis entuk watu ndasku. Piye neng ora? Bayi Gong, ora enang. Mboten nonton Ndara. Yen ngono ayo becike digoleki ning liya papan. Nggih, engko kula dereken, Truk, tak ajar kowe. Tarik sikik. Oh iya, Ge Bagong urung tak unggahke. Yo, yo. Terus. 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 Loh, Gong, ha kok iki bendelane awak ning kene? Waduh, lali ra tak cantholke, Truk. Duluri meneh. Wo, oh, senengane ora. Wis gawe wis. Terus. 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 Oh, kok canglonge nggon gulu, ayo ra iso ambegan. Ah, bingung e, ndak selak ditinggal e. Ayo digoleki pono kawan. Monggo Ndara kula derekaken. Wes iki mesti doa borse iki. Mesti bayi dibuang iki. Oh, wes do gawe senenge ra jamak-jamak. Bareng blendung bayine dibuang ke parat tenan. Do ra tanggung jawab dosa apa cacine ya, Truk. Heeh. Duh nang ati lara, Gong. Aku nang weteng ya lara, Truk. Mergo bayi ngelih. Oh. Kowe iki senengane kok kaya ngono. Ndelokke wong madang rintik-rintik saka kene.
rasane nang ati nang weteng kaya dandi walah-alah kebangetan lek tegel ya Dek. Atiku kelara-lara. Mesake bayi kok dibuang kaya ngono. Mesake ya gong den ditulungi ta ra. Oh, ketegelan tenan jan we mbok ya ngenteni mengko rak ya ora sronta apa piye ta ya. Kebangetan aku ora lawuhe, Truk. Memang ora lawuhe kok diomongke ora Petruk. Nun, ditipriksanen Petruk. Nggih. Bumi kuncang gansing langit kelap-lapaton lerekin canging riseng mawe gandrum loh lah ngantar api manyun ini wripani om mula kok atiku keloro-loro kaya wis apal karo aman utangise kaya bareng anu teng ati niku rasane loro la ora lidok sebab rabi manyolah ala wis iki mesti dibuang mbokne ora ngawur gong kae ndara wis sembodro iki sikape ora kaya ngono kuwi sifate ora tegelan ngono kuwi iki mesti eneng nelakon sing dumadi ana ing kene gong. Walah dan wes kok tetep ngelih aku ya. Wah, pacul raimu modar we gong. Den sampean kenging napa ndara? Kakang Mas. Kakang Mas Abimanyu monggo kula gendong kula kandhi kundur wonten ing negari Ngawarta Kakang Mas. Kan samar pamoreng sukmo sinukmo ya winah ya ing asepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layap ing aluyup mauta datan winuwus ing ngendeng lumampah nenggih Bambang Sumitra ingkang gendong kang raka nenggih Raden Abimanyu nono gandheka caping ing mapan wonten tengahing wana ngelampai semedi malah dining ngelakoni topo broto aran Bambang Hanggono naliko semanten Bambang Sumitra datan prayitno nyaketi yang janing sang Bambang Hanggono dadosaken jugar genya semedi dadya duko ya ya sinipi palukon lakune nglekas lukita linuting kidung kadung katereng hamomong memangun manah rahayu swara bayi nangis saya caket ndadekake goreh rungeh
atine Bambang Hanggono ana nom-nom maning kenyaketi marang papanku nggon kutapa Bruto wis apa takon karo aku Bambang Sumitra sing mburi sapa aku Bambang Gentolet anu aku Nala Gareng sing dhuwur sapa kula Petro sing mripate ombo sapa aku Bagong kowe sapa Mas aku Bambang Hanggono Hanggono iya tau kenal Tru urung aku nyegat Ndoro suarane Ndoro Abimanyu nangis ki njugarke topone Bambang Hanggono kuwi sing gedhe Pak ngapuramu Bambang Hanggono yen to playuku nganti nyaketi marang papanmu nggonmu semedi mergo goreh rungeh apa sing dadi atiku gendong marang kadangku tuwa Kakang Abimanyu bakal tak suwanake marang wong tuane negara Ngamarta mulo aja nganti serik rasamu sarta aja nganti nibake pidana marang Bambang Sumitra aku tak liwat papan kene sing gedhe pangapuramu aku nyuwun pangapura sing akeh Bambang Hanggono kepenak banget nggonmu ngucap nggonku topo wis meh rampung suwening 40 dina 40 bengi ewadene kabeh kudu tak lakoni wiwit saka sepisanan mergo nggonmu jugarke nggonku topo Sumitra bocah sing marai jugar nggonku topo aku tak jaluk ora wajib urip ana ing alam padhang kudu tak sirnake mergo wis ganggu nggone topo Bambang Hanggono Bambang Hanggono yen pancen kaya mengkono sing dadi karepmu Kakang Mas Abimanyu tak pasrahke marang sira Bambang Hanggono waton kowe iso nglangkai bebaune sarta nglangkai bebatanging Bambang Sumitra wani dilat persiabangku mewat ucapmu keparet ora minggat tibantangan kene marganing patimu ayo moro maju tak jajal sepiro kekuatanmu Bambang Hanggono atau satu sudah sampean gendong ke ngerokok iya, Nala Gareng Jadam you
niat langan neng karangkewan aklar pandan moncar tinon ler ke konang surum sorot tetan padang kasor lan pacaring purna mengge kono dasari mongso katigo Bambang Hangguno durung babak kulitmu durung kutung balungmu wis ngeligo curigo apa mbok kira Sumitra wedi yen to kowe nggawa pusaka curiga kaya mengkono ya bakal ndak dandingi keridamu Bambang Hangguno ya to laruta saking godha Sangkara kula yen amutusa Sang Sri kagiat dupi astaning Bambang Sumitra tinetesan ludira graita nalika semanten serandunging badan boten wonten ingkang kraos sakit panandring mangke dupi jinunjung Sang Abimanyu den waspaosaken kanthi permana muncar ponang ludira mijil saking padhalanipun Sang Abimanyu anjelih karuna Sang Bambang Sumitra ora pati nduga mana ana Kakang Mas Kakang Mas mboten nginten babar pisan bilih curiga ingin dipun tamakaken Bambang Hangguno ngingingi jengandika Kang Mas Abimanyu Petro Semar aku mati enten apa ndara kok nangis kowe ta ya pripun ta ben lah jenges aduh jenges Yai Semar aku perang karo Bambang Hangguno dheweke nibake curiga tak kira yen tekena nang awakku bareng ana getih sing tetes ning astaku tak liling awakku ora ana sing krasa perih utawa lara merga kena curiga nanging sawangen wetenge kakang utawa padharaning Kakang Mas Abimanyu kutah ludira pusaka kena Kakang Mas Joko pengalasan sirna marga layu kiai Kang Roko? Iya. Pripun to, Den? Pripun to, Ndara? Pripun iku? Lah kok dadi kaya ngoten? Tan murungno Kanjeng Rama mesti bakal duka. Kiai Semar aku mesti bakal dipidono kurang-kurang bejane aku mesti bakal dipateni Kiai Semar sampeyan ya kurang teliti kok Den mbok mau kengrokan titipke kula kula gendonge sampean perang karo Bambang Anggono pripun ya kaya ngajeng niku dadi kriwikan dadi grojokan ya Kang ya Kang mau ki nangis gletak tak kira nek ora sadar bul micek truk truk tak mamah lho kowe mata kok dusek-usek ya ben lah kowe enak turu kok ampun semelang den ampun semelang kula suwunke karo sing gawe jagat bocah niki dereng titi mangsa tekaning pati kula suwunke kan Sang Mardi kengrat mugi-mugi tatune iso walu ya nirmala temah jati pinaringan yuswa malih dening sing gawe jagat Ndara manteng pangesti ning kula Semar Badranaya tanggap Sang Hyang Bathara Wenang sigra tumurun saking ngawiyat parandine deten dipun wuningani dening Sangya para panakawan paring kanugrahan wujuding wahyu kamulyan dening pikantuk dening Sang Abimanyu kepanjingan wujuding wahyu kamulyan krekel-krekel gregah Sang Abimanyu bunga Sangya para panakawan
adalah niku kengeroko pun ngulet meripate pun mengo kowe iki mbok apal to gong ro kewajibanmu kuwi apal to karo kewajiban kok lali ngono lho. Aku serius ngematke lakon e, wis ora perlu ngematke lakon kowe iki kewajibanmu sewengi iki tindakno. Aku pokok dadak ditoleh to ya. Karang wis tuwa e, tro pikirane iki wis udah. Ora iso dibaksa kaya cah nom enem. Mergo olehmu srawung karo demit iki kebangetan dadine kowe. Lalen senengane ora. Mang gendong jak bali teng Amarta. Hanggono nika kula yake ora pati-pati mandeg nek ora ketemu karo gerangane ndoro. Ayo gong melu gong yo. Bocahe nyemplung segara Petruk. Lah piye kok mandeg jare mau janjine arep nututi? Aku ora iso renang. Mesti keblebek. Doyak terus, Pak. Aku nek karo banyu iki doyak terus, Pak. Aku nek karo banyu. Petruk, Dan, Petruk. Duen. Janjine Semar arep ngoyak nganti kecekel. Ora iso renang cemplungke. Aku ro banyu ya wedi padake. Rumangsane anggepe ora. Ben modar wong loro. Dang apa ta, Gong? Adus melu ora kowe? Ora, ora. Wis, wis. Ora, Gong, tak aja. Wis, ora, ora. Ayo, ya wis, Gong, Gong, kowe iki aku iso. Wah, Gong. Aja semerang orang, tim SAR datang. Jago renang e. Meh rahino smubang wangaruna. Kadine trane nganggo rapo. Sabdaning kukila. Ringkanigara saketer kene dunganing kung. Wauten ing mapan wonten dasaring samudra. Nenggih panengah Pandhawa Raden Arjuna. Ing nedeng pepasian kelawan Dewi Minowati wonten ing samudra. Mikun sang gansing langit kelap-lap katon lirkin sanging risang mawe gandrung ing hanggono kula wonten dawuh rama mlayu-mlayu sipat kuping
monggo kowe tak dawuhi mesu budi, mesu raga, tapa ning dedaratan ana apa nggir? Kedewasan Kanjeng Rama kula dipun bujung wujuding panakawan. Malah sak mangke nadyan kula mapan telenging samudra, panakawan sampeyan bujung dhateng kula kula sumanggaken dhateng paduka Kanjeng Rama. Kunjang Kanjeng langit kelap-kelap katon. Lerkin sanging risang mawe gandrung. Petruk pamer le pinter renang, melumah barang. Ku nek kleboni irunge lagi gebres-gebres ora. Bablasen ireng aku. Bagong wangun nih tim sare. Oh sarno sarape kena wong edan Kakang Semar Ndara Janaka to ni. Iya kisah saking Madukara digoleki sapa-sapa mongko putrane ijik cilik Ndara Wasembadra nembe kemawon nglairaken putra Madukara Ndara Abimanyu. Alok yang akeh Ndara Janaka kininten mlebet wana Suwita Pendhita. Lah kok ora memper wujuding satriya. Kang garwa Wara Sembadra dipuntilar momong bocah bayi, mongko putra panjenengan neng kene kok pepasian karo wong wadon liya. Iki garwaku. Wulu andang rapi meneh. Sinten iku Ndara? Dewi Minowati. Oh, ming rumah makan kok, Cok. Rumah makan ngendi? Minolaras. Minolaras ora. Kok yo isa-isane nglakoni to. Kebangeten aku jan wis ora ana anu rasa kamanungsan bablas. Kok ngono kok wong lanang ya, Cok? Kok isa-isane nglakoni ngono lho. Aku dune anak ki dinteni, ditunggone. Anake bayi. Pakartine ora kaya ngono ku ndak anake tiru. Ta, Santosa. Anu. No Janaka. Sapenake dhewe ora. Wes. Bareng dijajari londo melek mripate. Gawe. Ora ana pengaruh apa-apa kok senengane ora. Oh, wes. Napa pun apik nek kaya ngoten niku nggih. Nggih. Apa wis bener? Apa wis bener? Kula kandhani nggih Den. Nganti Kang Putra Ndara Abimanyu niku akeh sing kepengin mboten kepengin piyambake sugeng. Niki wau ditemokke teng alas. Duka niki pakartine sapa? Ning penpon ora bareng karo mbokne wis ora jejer karo ibune. Nangis teng alas ditemu Ndara Sumitra. Malah ajeng dipateni karo anak sampeyan sing ngakune Bambang Hanggono. Niki patutan kali si Mino niki. Iya. Tobat. Mriko sinten pangeran? Wiyabdiku jenenge Semar. Omongane muncrat-muncrat. Muncrat-muncrat kajenge. Sampeyan kok ngunekke kula muncrat-muncrat. Sampeyan kula niku entuk Ndara Janaka wis suwe, sampeyan tepang sedelo kok arep ngereh karo abdine Ndara Janaka. Lah kok kaya ngoten sampeyan? Kaya dudu wataking satriya, kaya dudu sipating satriya. Nek mboten bali, wiwit sakniki Semar ora arep ngetutke Ndara Janaka. Estu, kula sumpah, Den. Thank you.
Rono Sinayeng manggelung mintonaken mintonaken Dewi Kramaniro Toro opo jarene Adimu lanang lu ngomong kok anake lanang Abimanyu isih bocah isih bayi yo Yai pun ngakeng lan si Adi kudu mbudidaya ngupaya menyang ndilunganing Arjuna sabab aja nganti ngembet marang kesarasaning Wara Sembadra luweh-luweh kesarasaning si Abimanyu. Wah, ku anggere ketemu tak gletone ndase. Janaka ndak tuman minggat-minggat wae. Yaki oi kasinggian kowe matur ngarepun kakang disiki sowan ning Madukara kok mlayu-mlayu eneng apa diwasan kok ora bu nalika kula nenggani dateng angger Abimanyu dumadan rawipun nggawa Prabu Mandura kepengin boyong dateng pun kakang Mbok Wara Sembadra wiwaha Abimanyu wonten negari Mandura nanging kula cubriya ing mriku wonten Sata Kurawa wekasan sarang kula titip riksa jebul wonten niat ingkang boten sae saking Koko Prabu Mandura inggihipun boyong kakang Mbok Wara Sembadra badhe dipun dhaupaken kaliyan Buri Srawa weh lah dalah Koko Prabu Mandura ki ngono kuwi kasinggihan weh lah dalah karepe dhewe kira semitra to kasinggihan mekaten mo dotong-dotong bayi ora pangling Abimanyu inggih nalika wonten ing margi kula manggihaken kakang Mas Abimanyu nalika semanten wonten tengahing wana sora anggenipun manangis wekasan kula gendong wonten ing margi perang pinanggih kalian Bambang Hanggono kelamban kula bentiyasa kalian pun Bambang Hanggono nanging piyambakipun ngeliga curiga curiga katamaken dhateng ingkang putra pun Sumitra kula Indra kenging kakang Mas Abimanyu wekasan pralaya. Nayat saking pitulunganipun inggih Lurah Semar. Kakang Mas Joko pengalasan saged waluya nirmala temah jati malah sak mangke kalyanipun kados dipun gege ginelak mangsane gine kewan cine. Sak mangke sampun saged lumampah nadyan dereng cetha anggenipun ngucap Kanjeng Prabu welah dalah Werkudara. Piye? Lah kok malah dadi ora karo-karuan kanan? Lelakone ing Madukara iki Abimanyu kok pisah karo mbokne iki kepiye to? Mbok menawa bener kandhane Setyaki mau. Wah, edan. Ayo rene. Celingak-celinguk arep mlayu wae ya. Mboten Koko Prabu, menika kados Abimanyu. Lah mestine anakmu to kuwi? Inggih. Atula. Atula. Kuwi ngelak, Ngger. Atula. Ibumu nendi? Tinggal mbokne. Wah, duwe anak cilik. Minggat. Jalo tak deplok ndasmu kowe. Iplok ae, Dek. Lho, kicah ora nalar wis ngerti kok. Aku njaluk ngapura, ya, Ngger. Janaka kok ora mari-mari to ya kowe iki? Nyuwun pangapunten, kowe nendi? Wonten dasaring samudra. Ngopo? Nggih. Pinanggih kalian Minowati. Minowati iki bojomu? Inggih. Anak-anak setunggal. Kowe iki ora wangun. Werkudara kok muni sing wangun ki aku kok kowe melu-melu aku. Wah, bangeten. Betul lah. Petruk nun.
golek no wedang banyu sendang ke. Niki mesti icipi dereng aku kurung oleh munyusrup gigi bendaramu dudu anakmu aja mbok sisani ayo golek sing anyar nggih. Wah ngerti ya niki tunjuk to wah manis e lambene nek ngenyut jan manis kaya aku kaya kowe dengkelmu mlocot iki anakku kok lambene kaya kowe persis kula nggih ora mbokmu nendi ibumu nendi cah bagus Setyaki matur yen to Koko Prabu Mandura mboyong Wara Sembadra ning Ngastina mbok kanggo ngopo jarene arep dirabeki karo si Burisrawa nek cara aku wis aku ora bakal tumandang karya lah wong bapakne Abimanyu minggat-minggat wae kok dirabi Burisrawa mbok ya seben kowe ora ya cocok karo Kudara cocok pripun to sampeyan niku wong ibune Ardi ibune Ndra Abimanyu Ardi pek Burisrawa kok cocok ming tak nggo mecut rasane Janaka nyatane Janaka terus klepat lunga to arep njupuk Sembadra oh itu apa tiambune ra enak njur ngapunten karena ya neng buriku kok ya itu apa kula Petro itu lho heeh jan bagus e aku pengen di anak ini guys dan geliling udah jamak-jamak nanti tak tuntun nganggur rantai itu gue uang edan ora omongan yang ngarepe bendoro iki saya cilek saben omongan uang gue mesti melebu neng pikirannya Abimanyu omongannya dileweran kok suwe-suwe omeng ngono kok hah nggih den iki etlo nggih etlo itu apa anaknya Semar Semar apa? Semar ini bapak kula Cemale orang Semare Semar ini aku harus mati Semar tok Cemal tok letak duwe niki Pak Di Pak Di apa? Pak Di Ponijo Pak Di Ponijo Pak Di Kresno yang ngomong Ponijo apa? Dapolmu oh. Ngerti wis iso ngunekke dapurmu mati ora kowe eh tetuwul teh coba Petro nun tetuwul sik dhuwur niku ya Pakde mate coba werku toro mletu dalem niku kang bapak oh bapak bapak kula lho ibu lekoco ora nah iki tok e arti ruk bapakne iki ketok iku kata-katane kok sak penake dhewe Raden Toto kuwi Raden Sencaki. Sencaki. Ya singa mulang jaya. Singa mulang jaya. Singa Biraluka. Singa Biraluka. Ora ngono. Sencaki nek jak gojek jotosi wae. Sendika wis tak kandha wis saniki. Kose-kose. Aja kok njur sak niki piye. Apa-apa kok werku dara. Piye. Adimu kae awat-awatana. Semitra kakangmu kuwi gendongan Setyaki melu aku. Sendika wis tak kandha. Sampun paduka
tindakaken kula ngaturaken panuwun Kakang Prabu inggih, Yayi inggih. Menika tandha buktinipun ingkang Roko ing Mandura menika tansah tresna dhateng kadang-kadang kula, utamanipun kadang kula Yayi Burisrawa. Sembodra samula papanaken wonten ing Taman Negari Ngastina. Malah sak mangke sampun boten saged medal saking negari. Ngentosi wayaning mangsa kala tu mapak ing gati dhaping pinanganten Burisrawa badhe kula wiwaha pikantuk Wara Sembodra. Nggih, ngestaken dawuh. Batobat-obat, ngaturaken ketiwasan Gusti, ngaturaken ketiwasan. Ban. Ana wigati apa? Sampun kula jagi wonten ing Taman Negari Ngastina. Dumadakan mboten kanthi kanyono-nyono batobat-obat wonten maling aguna. Maling aguna nyolong apa? Ingin dipun beto mlajar malah kalih setunggal Dewi Wara Sembodra kok kalih Banowati Dewi Banowati ugi dipun beto mlajar. Edan. Kowe lah kalah iblis anak. Wah, pati nyolong Wara Sembodra. Kurawa ampi awur-awur le. Sembodra, apa aku njaluk ngapura? Kowe tak tinggal sawetara wektu sing gedhe pangapuramu. Upama ora kondur trima dipek Burisrawa, mbangane duwe bojo kok saben-saben lunga saben-saben. Mau kula wau kula sampun matur. Mangke nek Sembodra pun kesah nembe mriki. Nek bareng-bareng ngene iki lak yo nglarani atine. Matur pun mau ora menehi kode. Matur. Aku tak colong areng apa to Dimas arep tak kapake. Namung damel murino Koko Prabu Duryudana namung menika kemawon Banowati, Banowati. Betul betul ban menika menapa lho teka-teka njur ngekep. Dekku ya dekku dhewe. Mangkri jagongan lho Janaka betah ora jamak-jamak. Nyolong bojomu dhewe gawanan mulih. Nek ora bojone wong gawa mulih. Katut, katut dasmu kuwi. Katut kok wong. Manus maning jajaran iblis lanat e, balik e. Ora butuh karo metok. Ora butuh karo ponokawan. Dilapormu kok ngelapake Baladewa iki. Derajatmu iki opo? Koe. Ngung-ngung karepe dhewe. Wani karo Nata ngareng Ka Prabu Dasamuka. Wah, cangkem elek kok pisan. Petro minggat to. Minggat to. Janaka ora meneke Wara Sembodra. Rawe-rawe rantas. Ampi awur-awur. Oh, golekke mungsuh sampean.
Singapura. Hmm? Ratu kok disaut padake gabah. Niki mboten cekak-ceket, waktunya mengejar. Kantun sedoso menit. Nek sedoso menit mboten rampung, lampu merah diskualifikasi. Ngopo? Lho, Sinuwun Mandura nesu. Kok Prabu Mandura? Nggih, Kakang Prabu. Kakang Prabu dengkulmu kuwi. Sinuwun nek kowe. Aku lumayan nerokke jenengan kok. Nek teko mburi kene, Petruk. Nggih. Iki ngopo ming tetengoke kok ngesuk-suk iki lho. Adem e. Menanget ngono lho. Wah, ketemu saiki Jiandon. Ayo, ora mung iso bengok. Ora paling karo blandang iki mung suwe iki. Koko Prabu Mandura kula ngaturaken sembah mambekti kula kunjuk. Wadid. Koko Prabu Mandura. Ngaturaken sembah mambekti kula kunjuk. Petruk kowe minggat ora? Aku ki rembugan ape-ape kok kowe ki. Beda wae lho. Sampeyan niku nek ngendika jan ning ati niku penuk lho. Koko Prabu Mandura tur gregele ketok. Kula ngaturaken mambekti kula kunjuk. Wah, kunji. Kunji. Yo, Kresno tak tombo. Wonten menapa kok pasuryanipun abrit? Nesu karepku, duka. Yo, kalian Janaka. Lepatipun ninggal lunga Sembadra. Terus Sembadra dipun pundhut wonten negari Hastina, badhe dipun dhawuhaken kan Brisawa ngaten. Apa mesti bungah Sembadra? Apa atine Sembadra mesti seneng? Kula tak takon. Nek mancan Brisawa menika iso gawe seneng atine Sembadra, menika monggo. Ning ya niku wong sing jeneng mangun Bale Wisma niku gegarane kudu seneng. Mongko sing wedok ora seneng karo sing lanang, keplok menika mboten saged mungel menawi tangan setunggal kedah asta kalih. Tur Sembadra wis anak-anak Abimanyu. Lah kok panjenengan menika mentala? Nuwun sewu Abimanyu wonten tengah ngalas menika wau. Sebabe apa kalau tak takon? Aku sing akon. Sing dawuh kok Prabu? Yo. Dawuh kalian Wisata. Wisata dawuh kalau Praguto. Abimanyu takon ninggane ngalas men dipangan kewan galak. Weh ra tak asu iki. Kaget aku. Kresnane trocoh. Lah wong kaget kok. Ora ana apa-apa kok. Wow. Sing mau ki aku wae Petruk ana minggat ana minggat. Wes. Seneni meneh. Mangge sing ngeto tak cokro gundulmu kowe. Mbok wis trok kowe iki ngapa ae? Ya tampil kok ya. Mane entuk jeneng e. Mending kok menapa sampun leres. Cobi, menapa sampun leres? Tur malih Kakang Prabu kok mentala badhe merjaya Abimanyu. Abimanyu menika sinten menika kulit dagingipun Kakang Prabu piyambak. Kulit dagingipun Kakang Prabu piyambak. Lah kok mentala lho, kok kebangetan temen. Ing ngatasé wong tua kok ora iso ngulir budi ngasah kadewasan. Menggugu pengajake wong kang kurang tanggung jawab ing setemene namung badhe mbebangeri asma paduka piyambak. Sampun sakmangke ngenten mawon. Nek pancen Kakang Prabu menika badhe nyuwun Bratajaya, monggo kula caosaken. Ning wis ilang-ilangan antaraning sedulur Mandura. Kresna wis ora nganggep sedulur karo Kakang Prabu sawon ngantos nganggep sedulur kalian kula. Ning kene ditemtokke Kresna apa Baladewa sing tekaning mati. Nek aku sing mati, Bratajaya boyongen. Wis ora sah basa barang. Gayeng. Rame. Gong, rame iki, Gong. Dene cepet. Aku ngantuk e. Tangi sik to. Kowe kare sedelo kok tak nguyuh sik. Ora iki enggak. Ketinggalan lakon kowe engko. Piye? Wani ora? Nek wani ayo, ning nek ora wani kudu ngakoni keluputan. Wani ora? Wani ora, Gong. Ora kita kriya-priyip kok. Wong kedap-kedip ngono kae wedi wis to, wis ngakoni salah, wis wedi.
Ya. Ya wis. Aku kleru. Lah, nek kleru sak menika panjenengan kula aturi ngempal wonten Ngamarta. Nyuwun pangapunten karo Janaka, karo Sembadra, karo Abimanyu. Ya. Aku gelem. Sampun mriku. Ning nek ganggu gawe meneh aja klakon dosa, nuruti Kurawa mungsuhe Kresna. Ngerti ora metu, Truk. Golek kamplengan kok golek kanca. Lah rame sing ngrasake kudu aku tok ya ora. Burisrawa ngamuk kae, Truk. Ora kelakon pengidam-idame ngene dawuh karo Wara Sembadra. Terus kersane Abimanyu kae tuntunan jokno ning palagan men diajar karo Abimanyu. Loh, tesih alit niku wis to, manut aku. Mengkene enten apa-apa, wis to. Nggih, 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 nggih. Nyangkem-nyangkem piru wong tua urung. Apa etro? Aku kan apa etro? Sing ajeng ngepek keng ibu nesu. Cenet apa? Burisrawa. Sampean diadawi karo Sundara Kresna kan ngantemi Burisrawa. Ngantemi piye? Niku ngantemi. Petro wis asile diajari jenes ora. Ngantemi ana kuwi. Ana wae, Tru. Nggih, nek wonge tekan iki langsung ditantang mawon. Aku dipiciki ya, Tru. Nggih, nggih, kula teng mburi sampean. Kubruwi. Iya, Tru. Bo, ayo melu, sopo iki ya. Papu, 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 Burisrawa, wong kang kaya ngono, Burisrawa. Wong kang kaya coto. Soto piye? Niki ora soto, jenang niki ketoke. Ngamul Petrus. Sapa iki, Truk? Niki Ndara Abimanyu putrane Ndara Sembadra. Wah. Isih bayi diajari werna-werna. Werna-werna apa? Sampluk apa? Werna-werna apa? Sampluk apa? Wala, jangkeme Petrus elek kuwi. Ngajari bocah kaya ngono. Rasane kan bebangal. Sampeyan apa aku sing tekaning mati? Aku kan bebangal kowe apa aku sing tekaning mati. Wong lanang ra urus. Wong lanang la ulut. Kowe arep ngepek ibu to? Arep ngepek ibu to? Sampluk raimu. Sampluk raimu. Pun gak maju. Sut. Tangane niki nggo ngamplong raine nika. Ini iki. Heeh ning kono, kono. Ajar cek. Ajar-ajar. Ajar kok raine Petruk ora. Pun kampleng, ampleng ya Truk. Ampleng mawon. Waduh, mati ya. Terus Den, terus. Wah, mati aku. Wah, waduh. Oh, raedan dur. Beneran cah bayi tangane atose ra jamak ming diantem ping pira kok wis ngerti-ngerti wis iso hei senengane rak gawe masalah kok wong lagi omongan ro bocah kok bocahe digendong dijak lunga
kowe iki nek dituruti ora rampung-rampung. Iki wis jam 4 kersane. Werkudara kok nyipat barat, ambok kula mawon. Lho kowe apa? Sipat barat kowe. Wo, sipat gigi wae iso kok ngono. Werkudara? Nggih. Rene yo. Kurawa kae mundurna. Yo. Saiki di Mas. Yo. Ngerti kok aku. Eh lorone dirembukan ning kono. Werkudara kowe tak undang Petruk idaken. Werkudara ya, yo. Nah yo krungu kok. Padake. Kewan tenan kok Petruk. Arso madangi jagat dumungup-mungupaning sak pucaking bukir marbak bang sumiret keneng soroting surya mekolan gunung gunung wah. Yonatian kepiye nggone mbudidaya cintrakaning si Abimanyu nanging bocah ingkang wis kedunungan wahyu kamulyan luput senjata tawa yo muga-muga bisa dadi srana mulyane si Abimanyu lan kamulyaning para Pandhawa Kresna kanggo ya mengkono nggih monggo sampun paripurna ingkang ngawon dipun bocah ingkang tebih ingkang sae dadosa kaca benggala. Sura Sudrajan ingkang rat suh brasa tekaping kula Darmastuti rahayu samya makarya, rahayu ingkang samya pinanggih lan mugi-mugi papan panembah menika saged dipun ginakaken kanthi sak sae-saenipun. Dados sarana manunggaling para kawula, manunggaling para pundhen para mitra kawula mudha werdha samlenggah wonten ing ngoto mriki Ndara. Iya Kakang Semar.